Lawang Quran kok dadi tahlil. Kalau sampeyan kedah paham, wong ibadah niku nek dingelmoni sepele ning akeh bayar. Cara Imam Ghazali ngibadah ukurane biqadri ilmihi. Sebab ngibadah kaya nyambut gawe. Nyambut gawe nek enten ngelmune mbok njengkelke ning akeh du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Hadratal muhtaramin para kiai, akhina fillah, Kiai Ibnu Hajar, Kiai Habib, sedaya para kiai ingkang kita mulyakaken. Ma'asyiras suyukh, sedaya kasepuhan, para pangemban saha pangembating praja ingkang kinurmatan, sagunging para pilenggah majelis khaul sedaya ingkang kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu menika sareng-sareng kita nderekaken khalipun Allahu yarham Simbah Kyai Ahmad Badawi Khalil, Simbah Kyai Nur Muhammad Mahfud. Mugi-mugi waget dados wasilah, dados lantaran kita sedaya samangke dipun gampilaken panyuwunanipun. Allahumma. Napa soalipun wasilah niki cara teng dawuh mayutawassalu bihi ila syai' wa yutaqarrabu bihi ilaih. Perkara sing gawe nyambung tujuan. Anane perkara niki tujuane mangkih diparingi cepet tekake. Alhamdulillah. Kula saking Temanggung sowan mriki kok mlaku sikil jelas tekake cuman suwe wek. Tapi kula sowan mriki kok ana mobile. Ora dinan-dinanan, cukup jam-jaman. Mobil niki jenenge wasilahe cara Jawa lanta. Tiyang nyuwun niki dipun cepetaken saged.
merga medune donga niku nek cara nang hikam fil waqti alladzi yuridu la fil waqti alladzi turidu. Wong nyuwun iku engko tibane panyuwunan nanggon wektu sing dikersakake Allah, boten wektu sing dikarepke sampeyan kula. Kula sampeyan karepe njaluk bengi esuk teka, leres. Nalika penyuwunan niki kok ana lantarane wa yutaqarrabu bihi ilaih, mengko arep dicepetke kalian Gusti. Dalu niki mugi-mugi sedaya hajat kula sampeyan barokahipun Allahu yarham do ketekan hajate. Allahumma. Caranipun pripun? Estunipun panci arwah mayit niku dawuhipun Imam Ibnu Taimiyah, annal mayit yang tafi'u bi qiraatil Qur'an. Mayit niku ngalap mangfangat paling seneng nek wacake kitab suci terusane dawuh kama yang tafi'u bil ibadati al maliyati. Mayit ya seneng nek dikirim ngibadah sing bangsa duit. Cara santri bayane minas sedaqah wanah wiha. Mayit pertama paling seneng dikirim wacan Quran, nomor loro dikirim soda, mula njuk dadi tahlilan karo berkah. Lawang Quran kok dadi tahlil. Kalau sampeyan kedah paham, wong ibadah niku nek dingelmoni sepele ning akeh bayar. Cara Imam Ghazali ngibadah ukurane bi qadri ilmihi. Sebab ngibadah kaya nyambut gawe. Nyambut gawe nek enten ngelmune mbok jengkelke ning akeh du. Enten wong nyambut gawe niku jengkelke Bu. Nek ana sing teka dibloloki mripate, disentri telake, ijeh kon nglekar ditubles dom awake, jengkelke mboten? Basa rampung tawani duit sak njaluke, ora kena dinyang, ora kena dutang. Pinten dok namung kawan atus. Kae merga ana ngel. Sampeyan sing ora duwe ngelmu dokter iki engko bar ngaji jikuk senter mbloloki mripate tanggane. Tawani duit apa dikaploki Bu? Ngibadah niku dingelmoni. Tahlil nika kabeh sing diwaca Quran dingelmoni surat-surat sing gedhe fadhi. Pertama sing diwaca surat Ikhlas, leres hadise sahih.
Surat Ikhlas diwaca sepisan jebul tak dilu sulusal Quran padha karo sak protelon diteruske falak binas cara santri disebut al-muawwadzataini. Surat loro sing gawe nyuwun perlindungan ning ngersane Gusti. Ning intine tahlil saka lafal halala yuhallilu tahlilan ai la ilaha sing niki disebut afdhalul dzikri. Tiang ahli zikir niku wong sing menang ora ana sing ngungkuli. Napa sebabe donya niki ana kekuatan jumlahe 7, Pak. 7 niki terakhir sing paling ora ana tandinge zikir. Kekuatan donya pertama nggih niku watu. Watu kalah karo kekuatan nomor loro jenenge wesi. Wesi kalah karo kekuatan nomor 3 jenenge geni. Geni kalah karo kekuatan nomor 4 jenenge banyu. Banyu kalah karo kekuatan nomor sing 5 jenenge angin. Angin nek kon gotong banyu segara mesti kuat, leres. Angin niki musibah sing paling angel diatasi. Ning Imam Ghazali teng Ihya dawuh angin ming iso dikalahke karo sedekah. As-shadaqatu tamna'ul bala. Berarti kekuatan nomor 6 nggih niku pancen duit niku menangan. Saniki pilihan-pilihan mun biasane sing menang sing ana wong modele do ya uwik ya obos. Ora wehi duit ora napa. Muga-muga sampeyan aja ngantek ora ndek dhuwit ndak kalahan. Allahumma. Dhuwit niki nek cara Imam Ghazali kaya ula. Annal mal mislul hayat. Satemene dhuwit kaya ula. Artine pripun? Ula duwe sifat 3. Pertama, ula ki lunyu nek dicekel gampang mrucute, leres. Mula kula pesen sampeyan aja sok kesuwen nyekel duit anggota. Golek setorke. Ketoke sesuk tak ijolane tekak nggone merucut kabeh Sing nomor 2 dawuh Imam Ghazali fiha sumun ula kae racun. Mula sing yuharriku da'iyatal ma'asi. Sing paling akeh ngobahke maksiat nggih niku dhuwit. Leres. Oke wong ki gek duwite sedengan malah sregep jamaah. Basa akeh duwite ming kluyuran mawon. Cara Temanggung istilahe li kluyuran ngantek tekak pondok pesantren Putri Bandongan. Kula nate diundang ngaji mriku niku. Halal bi halal. Jebul sing anake jamaah PSK. Ngaji kalih kula niku ya do pupuran moblong-moblong,
ginconan menger-menger ya kudungan kabeh ning kathokan cekak apa ora jengkelake. Pon sing nomor 3 fihat tiryakun sing kena gawe tombo ya kuwi dhuwit bahkan sing kena gawe wiqayatul irdi cara Imam Ghazali sing kena digawe nambani urip men ora kisinan kuwi dhuwit. Bu sampeyan nek ora tau ndek dhuwit mesti kerep kisinan leres. Kancane do iso kondangan, sampean ra iso mangkat. Isin apa isin? Dikondangi pindho kok pisan ora bales. Darani ora dititeni apa sampean? Mula aja ngantek ora ndek dhuwit. Allahumma sakniki awit ana corona niki kabeh ngangloh, leres. Ora ming menungso, Pak. Kula nate ngaji ning Purworejo Kyai Hajar. Dugi nika mangklong mobil kula teng mburine truk. Terus bake ana tulisane. Tulisan bak truk niku nek dirasake lak sok lucu-lucu, leres. Ana sing muni ora bali kangen, bali seneni ngono bareng kae. Urung gawa setoran. Yen wong lanang ki anggere muni disentak karo sing wadon iki jan teko entek-entek. Gagau simbar jojo. Rengose nylepreng kaya Gatutkaca. Sentak karo bojone ora ilang gapite aku tak ndelok. Bu. Sampeyan nek weruh kula dongkek ngeten iki lak kaya manuk alap-alap to. Tapi ki aku engko bali kok disentak nyaine dadi manuk emprit tak kandhani. Pon, lah wektu niku tulisane bak truk tak waca ngeten iki, Pak. Saiki golek duit pancen gek angel, wong tuyul wae sambat ngeten tulisan. Kula niki lubar maca lak ngguyu dhewe. Lah ya tuyul ke ngarek njikoke kok sambat. Oh berarti serek dijikuk ora ana. Mriki dusun pundi? Mbusing. Mula tuyul-tuyul mbusing. Niku sakniki nek rempon ya gek do nganglo. Mambengi ngosek omah pira, Bro? Aku nang mbusing ki lho kabeh tak leboni receh kabeh duwite. Sing ana duwite abang ki menggone Pak Kadus. Ada tak jikok mesake wong duit pajak kaya. Kaduse mangkat apa ora ki? Sampeyan aja kuwatir, pengen ora telat duwite tak udohi purun apa mboten? Tulung niki cekeli. Sing kena gawe ngrubah kahanan Allah niku ming donga, Pak. Hadise jelas, la yaruddul qadra illa du'a'u. Kanjeng Nabi dawuh ora ana sing kena gawe ngrubah kahanan Allah kejaba ming donga. Melarat insyaallah iso sugih, lara insyaallah iso waras asal ketampa dungane. Allahumma. Sementara wong donga niki nek pengin mandi akeh syarate. Tak udohi syarat-syarate dhisik nggih Bu. Cara Quran syarat donga mandi tadarru wa khufyah. Ud'u rabbakum tadarru wa khufyah. Aku
ya sok neng Bantul biasanya nek maca Quran ngene senajan suarane ora apik ya do Allah. Model busing menyang do meneng ngenten iki. Wong lanang ki tanggal 1 ra ono sing mengo. Malah ana sing muni luweh ngono kae. Lho niki konsep donga sing wong awam sok ora paham. Allah dawuh kowe ndonga tadarruk kuwi DP nang Ihya diterangke karo Imam Ghazali intine sopan. Mergo ngemis kuwi ora kena petentang pet. Mangke tak singgung sekedhik. Khufyah artine samar, iki sing dimaksud urusan nyuwara. Nyuwarane sing memelas, sing nernyuhke, sing grentes cara Jawane, nek perlu mrebes mili karo mimbi, nate mboten ndonga ngoten. Niki konsep Quran, Pak. Lah mapan sing sopan menurut ilmu donga tetep njikuk ngelmu fikih. Cara ngelmu fikih wong mapan kuwi sing diterangke ming ana 3. Siji disebut tawaruk kaya atahiyat terakhir. 2 disebut iftiros kaya atahiyat awal. 3 disebut tarobuk ya kuwi sila. Njagong 3 niki Pak, niki paling mandi nek digawe ndonga ya kuwi tawaruk. Posisi kaya atahiyat terakhir. Kula niku mbiyen kadang sok nderekke Allahu yarham Gusmuh Tegalrejo. Mujahadah di Masjid Agung niku tak titeni. Maca zikir, sholawat, hauqalah, tasbih, tarobuk. Nek ngerusarek lekas ndonga, posisine lenggah dirubah nanggon tawaruk. Mergo kuwi mandi-mandine lan sopan-sopane ning ngersane Gusti. Iftiros niku ming sunat. Tarobuk malah ming sopan. Wong lanang kuwi pancen nek jagonge sila sopan. Tur praktis, demokratis, nek sumuk tambah isis. Cuman iki khusus kanggo tiyang kakung ora kena dienggo wong wadon. Nyuwun sewu, ibu-ibu sing do sila dirubah. Iku nggon wong lanang. Apa soale ibu-ibu nek njagonge sila bisa klebon orong-orong. Aku jane kayak wegah guyon wong khol ning tak jeki pakem kok do ndelongop nyebeli sampe. Guyon sithik sing mesti aja ilang isine, nggih. Lah wong wadon kuwi sing sopan nek njagong cara Jawa timpo. Napa tim? Cuman iki ora kena kesuwen dienggo wong lanang. Aja timpo, Kang. Mergo sampeyan nek kesuwen timpo bisa mbledos kentange. Pun kula nek ngrembug ngelmu donga ora rampung subuh sing mesti tak udahi kuncine. Kunci sing paling nentokke donga mandi asal sampeyan situasine gek paling cepak karo Gusti. Sementara mboten enten situasi posisi kula sampeyan sing paling cepak karo Allah sak liyane nalika salat, Pak. Ya ming salat cepak-cepake kula sampeyan ning ngersane Gusti urutane as-sholatu hiyad du'a. Salat niku jebul padha karo ndonga. Dungane ana 8. Rabbil firli warhamni wajburni
warzuqni wahdini wa'afini wa'fu. Bu donga 8 nika kae sing loro njaluk dhuwit kabeh. Wajburni karo warzuqni urusan ekonomi. Pun mula nek diurut gandeng cepak-cepake posisi situasi kuwi salat, dongane ana 8, sing loro njaluk dhuwit kabeh, mongko apik-apike salat kuwi jamaah, Kanjeng Nabi terus jamin. Wong kok apik jamaahe dijamin la yusibuhu fakrun fid dunya. Ora ketok sugih, mesti cukup kebutuhane, dicukupi karo Gusti. Bu, akhir-akhir niki gek akeh wong ketoke sugih ning ora kecukupan, leres. Kula tamu model ngoten niku sakniki rada kathah, Pak. Pak Kiai, enten napa? Kula didongake saged nyarutang bank. Sampeyan ana pabrike, duwe mobil akeh. Omahe magrong-magrong kok ngantek bingung nyarutang. Jawabe pripun? Kula nek mboten kadung gejiret ajeng kendel. Aset kula mobil, omah, pabrik niku nek tak dol mboten cukup damel nyarutang bank. Model kaya ngene iki saiki rada pirang. Ning nek sampean ahli jamaah Kanjeng Nabi sing jamin la yusibuhu fakrun fid dunya. Ora ketok sugih, angger duwe kebutuhan mesti dicukupi, ditembel terus karo Gusti. Mergo nyuwun nganggo lafal wajbur. Pun muga-muga mangke bar ngaji niki masyarakat mriki apik jamaahe. Kula wau diwacake sejarah Allahu yarham. Mriko-mriki sengenane ndamel masjid. Niku nek daerah Magelang asmanipun Waliullah Allahu yarham Mbah Ki Abdul Hamid Kelumpaan. Tindak rono rene gaweni masjid. Mila wis kadung digaweke aja ngantek ora diiseni. Nggih Bu. Sampeyan niki wis dijamin karo Quran. Mula jane sing dimaksud walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Niku ba'dul mufassirin ukurane loro. Siji nang kono kuwi kompak jamaah salate, loro do apik ndres Qur'ane. Mula Mekah niku senajan wis ditetepke Qur'an. Nganggo dawuh bibak kata mubarakah wa hudal lil tapi dikai sebab, Pak. Mekah niku pancen masyarakati ahli jamaah. Mula Mekah niku aneh, ora ana wit apel ting gledak apele. Ora ana wit jeruk ngembrah jeruke. Suket niku angel golekane. Tiang riko iso nyembelih wedhus pendak dina. Aneh tapi sementara mriki niki nek didelok ngembrah sukete, leres. Do ribut nyambut ning nyatane wong kene nek nyembelih wedhus ming nek dong pendak lara wedhuse. Wah nek waras mesti gawe kebutuhan kok. Nyuwun sewu sing jenenge mriko niki karo jamaah masyaallah ngantek ana polisi jenenge askar. Niku tugase khusus ngoprak-oprak nek ana azan. Kok ijih ana toko buka ora gelem tutup sesuk dijabut ijine. Niku Mekah, Pak. Kula nate teng mriko niku antri ajeng tumbas emas ora ketung sithik. Baris kula sekitar nomor 16. Begitu enten azan bakule niku kesah.
Gandeng sing antri wong Indonesia ora do paham. Malah ngarepe kula niku kandha ngeten, minggat nang ndi bakule. Ana sing muni oh pancen radoyan duwe. Tiyang Mekah ngoten niku sportif. Tiyang mriki nyuwun sewu aja meneh kok duwe toko miliatan, toko emas. Warung cilik. Ming dodol sari mirong kerdus. Masjid azan li pujian ngantek rek mencolot telake. Ora wani nutup warunge, limuni ndak ilang lenggah, jebul engko sing ilang baro. Pon mula nyuwun sewu sampean nek arek pengen mulya tekak keturunane kudu apik tirakate, Pak. Wong sing mulya ting donya niki apik tirakate. Sebab napa? Sebab tirakat niku mesti diunduh tekak keturunane. Sementara tirakat niki enten babone. Napa to babone tirakat disebut umur riyadhah. Ya kuwi jebul salat jamaah. Kenang apa jamaah kok disebut umur riyadhah? Mergo amal sing paling apik sak donya niki namung amali Gusti Nabi Agung Muhammad. Sementara mboten enten hadis siji mawon sing nerangke Kanjeng Nabi salat fardhu kok ora jamaah. Kanjeng Nabi niku perang mon berusaha jamaah, Pak. Disebut sholatul khauf. Aben-aben Senin Kemis tirakat siam Kanjeng Nabi namung akhyanan, boten blandreng. Mula sampean erek poso Senin Kemis, sampean erek maca apa wae ngantek mrotoli untune kok ora jamaah. Golek uceng kelangan grameh tak kandhani. Mula tiyang hebat-hebat sak keturunane niku mesti ahli jamaah, Pak. Tak kei contoh loro mawon. Tegalrejo kok iso dadi pesantren terbesar Jawa Tengah. Mbah Ki Khudori niku sing angel dicontoh tirakate. Nek jamaah karo santri urung tau gotang, mongko wektune padha terus. Kalau sampeyan iki gek wektune bebas we bola bali go. Guru kula Mbah Kyai Maimun Zubair Sarang. Mbah Maimun niku dongane masyaallah, Pak, mandine. Ajeng sedo teng Mekah dinten Selasa. Dinten Sabtu niku nilari donga. Iki do diwaca engko tak wacane nang kono. Waktu niku maca dongane Mbah Maimun niku tangeh lamun. Apa soale Jokowi karo Prabowo gek tarung panas-panase. Lah kok simbah niki ninggali donga pripun? Allahumma alqi ulfatan baina Jokowi wa Prabowo. Ya Allah, jenengan tibakaken lulut antawisipun Jokowi kalih Prabowo. Waktu niku maca dongane simbah niku kaya-kaya tangeh lamun. Ning basa Jokowi dadi presiden, Prabowo dadi menterine, disusul Sandiaga Uno ya dadi menterine, sing do maca wektu niku santri-santri alumni terus gek do rumangsa jebul wali kuwi ndonga sing mokhal wae dituruti karo Gusti. Mbah Maimun hebat sak keturunane, napa tirakate? Simbah niki awit enom hurung tahu qadha subuh. Angel napa angel? Monggo nek subuhan, Pak, golek wektu sing wangel. Cara nang ilmu fikih malaya sauha. Wektuke wis ora cukup nek gawe salat ning ijeh kena. Subuhan Allahu Akbar lubar kuwi kok penter mboten qadha.
Senajan hurung rampung salate, malah niku wektu istimewa mandi-mandine penyumunan mergo pas pergantian malaikat awan karo malaikat embeng. Ngoten niku awit enom dereng nate qadha. Kula sampeyan sing wektune bebas wae qadha. Pon nerek pengen hebat sak keturunane ditata jamaahe. Umur riyadhah niku babone tirakat, keleresan Allahu yarham niki remenanipun damel masjid supaya kula sampeyan apik jamaahe. Allahumma. Lan nek cara Kanjeng Nabi jamaah niki nek erek pengin enteng kondo ngiling-iling bayarane. Wong hadise jelas, lau ya'lamuna ma fil adamati was-subhi. Dibaril wong-wong kok do weruh bayarane jamaah isya karo subuh. Mergo loro niki sing abot, Pak. La atauhuma walau habwan. Dawuh Kanjeng Nabi mesti mangkat kabeh ora kitung brangkang. Ledo abot ora weruh bayar. Nek ora percaya umpami niki contoh engko bar ngaji niki takmir masjid dusun Busing Bungsing nggih. Pengumuman. Assalamualaikum masyarakat Bungsing, kula nembe dihubungi pengusaha saking Brunei Darussalam, wis men mantep mongkon-mongkon duit. Piyambakipun sanjang sak sintena tiyang Bungsing ingkang mulai nginjang subuh kersa jamaah teng ngarep piyambak langsung badhe dipun paringi arta sedasa yuta. Umpamane ngene iki. Lajeng larian nomor kalih dipun paringi 7 yuta. Larian nomor 3 gangsal yuta, larian nomor sekawan 3 yuta, larian nomor gangsal 1 yuta. Bar kuwi leren. Mergo nek cara ning dawuh jamaah kuwi sing ana tambahan hadiah niku tekak 5 lari. Mula sampeyan nek masbuk aja njebot saka 5 lari. Nggih Bu? Larian pertama tambahan hadiah ya kuwi badanatun unta. Larian nomor 2 tambahan hadiah baqaratun sapi. Larian 3 kapsun wedhus gibas. Larian nomor 4 dujajatun pitik jago. Larian nomor 5 hadiah baidatun endok. Bar kuwi leren. Mula nanti enten sing tanget kalih kula, Mbak Kiai, wah kula niku ajeng ngarah nenemon angel. Malah kerepe 7-8 dugi 9 lari njuk hadiahi napa. Wah, nek 7-8 ki ya nek ora terong kangkung, Kang. Masalahe nek 5 kuwi endhog, 6 tahu tim. Wes iki kono pengumuman ngeten iki tenan, kula tak takon, sesuk subuh masjid mriki mbludak napa mbludak? Sing wudunen ya mangkat. Ledo abot ora weruh bayar. Pon kita singkat. Lah sedekah nomor 6 niki jeh kalah terakhir nomor 7. Apa soale ana hadis sahih ing kitab Nashaikhul Ibad Kanjeng Nabi ngendika jelas az-zikru khairum minas shadaqah. Malah terusane khairum minas siyam. Sing jenenge sedekah poso kuwi kabeh kalah karo zikir. Sebab musuh sing paling abot diatasi ya kuwi setan. Nek sampean kok apik zikire, setan ora doyan, demit ora. Mergo sing iso leboni setan ming wong sing blong zikire, wong niki Quran. Wa may ya'su
an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Wong kok ngantek lali zikir iku engko mesti langsung dikancani pon siji diapikke zikire, loro aja ngantek setan dikai peluang. Apa soale setan mboten saged mlebu ngancani sampeyan nek ora duwe lawang, Pak. Ora duwe madkhal, panggonan mlebu. Lah kula tak nerangke sithik mawon, lawang-lawang setan sing kudu ditutup, diapikke zikire, sampean mesti menangan dunya akhirat. Allahumma. Lapa mawon lawang setan sing peringkat pertama cara nang Ihya wa min abwabihil azimah. Setengah saking lawang setan sing paling gede pertama ghadab, muringan, jengkelan, emo. Lubar niku napa termasuk madkhalus syaiton ya kuwi sifat hasud, drengki, panesten, meren, kemropokan, panasan, iren. Kudune tanggane tuku TV alhamdulillah nonton ora kelangan setrum lak matuk to. Jejere kok tuku mobil alhamdulillah, sesuk nek kondangan tak nunut men ora kuda. Angger model kaya ngeten iki ora iso leboni setan. Ning nek sampean kok modeli tanggane tuku TV keri, koncone tuku montor gonor, ngarep omah tuku parabola terus tuku paramek. Wes apa meneh termasuk madakhilus syayatin, tulung dicekeli ibu-ibu. Cara Imam Ghazali ya kuwi khubut tazayyun. Nek macak sengenane menor, kalau sampeyan nek pupuran monggo, sing mejono tawasud ora usah dadak moblong. Ginconan ki apik asal kepenak disawang, ora usah dadak menger leboni al umur bimaqasidihabu. Cara Kanjeng Nabi apa-apa ki sing mesti tujuane. Nek sampean macak kok tujuane arek nggo nyenengke garwane, gedhe ganjarane. Cuman iki angel, Pak. Ibu-ibu sakniki nek macak ora nyenengke garwane ning arek nyenengke bojone Ora percaya aku tak takon, sampean nek nang omah ndak kudunge apik-apik ngono Bu? Nek lungan, pupuran, ginconan, celaan, kudunge apik kuwi nek dong lungan, leres. Berarti rek weh lanangan liya to kuwi? Kok mboten piye aku tak takon, daster ngomahke piye kabare? Rong sasi ming contal-cantelke. Ambune ngantek the kill of the kumel. Wong lanang ora ming butuh sajian, sing mesti penampilan. Nyun sewu, Pak. Garwa sampeyan jangan iwak berase raja lele. Ning bojo sampeyan ning ngladeni lambene jegadul 17 cm. Nganggo androk kowe pedhot kolore. Sambungan rafia karo ngusungi piring melotrak-melotrok kae. Aku tak takon kolu napa mboten, Pak? Wong lanange tak belani kok ingah-ingih terus mangsaku. Ketoke gagah-gagah kok do keweden ro bojone. Wong arek njawabe kok ana sing nggon aku nang mbek endi. Bu, wong lanang ora ming butuh sajian, ora ming butuh sajian, sing mesti penam. Lo pertama tak peseni nek natake dahar aja tinggal lunga. Iki kelemahane wong lanang paling ora seneng.
Wong aku ki padha lanange ngerti carane. Mula nyuwun sewu, Pak. Kula nek dong nyaine natake kok tinggal lunga mesti tak undang. Bu, rene. Aku ki wong kudu pitik. Aku padake pitik wae, besek kei dedek mesti wis notol tinggal minggat. Sampeyan ki nang jejere ditowak-tawakke karo ditundak tanduk. Iki nek ngene iki, Bu. Sesasi blandreng bapakne jangan ke gori ora masalah. Dingat-ngat ngantek mulur kae. Ora mbung sesasi lak bapakne rupane do kaya beton kabeh. Aku nek dong cerita ngene iki weruh tiyang kakung ki Pak Jai werna loro. Ana sing marem ning ana sing gelo. Sing gelo ki bojone rubes rada galak saiki ora mangkat. Ya ana sing marem banget bojone rada galak rubes saiki mangkat malah kayane jagonge rada ning ngarep. Tak sawang kok kene iki bapakne mantuk karo batinmu diar kowe saiki. Oh niki kekuatan zikir, Pak. Jadi kekuatan zikir niki kekuatan puncak sing ora ana tandinge. Alhamdulillah. Nah, sementara nyuwun sewu bilih sampeyan angger wis muni istiqomah mudawamah niku sing istimewa. Sampeyan niku mlebu swarga ora nganggo mampir neraka. Nyuwun sewu nek urusan mlebu swarga sementen iki cara kula mlebu swarga sedaya. Kula kok wani kandha ngenten kula mbeto ngelmu, Pak. Sampeyan iki do nyekel kuncine. Nek ana wong nyekel kunci kok ngantek ra iso mlebu saking bodhone. Leres. Mestine gigal kuncine. Sampeyan niki wong seneng tahlil. Kuncine wis sampeyan cekeli swarga kuwi. Apa to kuncine swarga? Hadise sahih. Mangkola la ilaha il dakhalal jan. Miftahul jannah la ha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sampeyan niki insyaallah mlebu swarga sedaya, Pak. Aja kuwatir, cuman ana wong swarga kuwi langsung justru ya ana rada akeh mlebu swarga ning yakhruju minan nar. Iso mlebu swarga ning nganggo metu saka neraka. Bu. Sampeyan senajan mlebu swarga nek kon do pinarak teng neraka sik siap ora? Lho kok do meneng wae to? Wong wadon ki nek meneng gelem. Ayo nek gelem monggo nderekaken sugeng tindak. Timbang gelo. Neraka ki wong pacitane anget-anget nek. Arek do mampir. Mampir neraka kuwi nek cara tafsir Yasin miqdaro alfi sanatin. Paling sithik sekitar 1000 tahun. Mergo dina akhirat luwih dawa karo dina ngalam. Bu. Sampai sahabat matur Kanjeng Nabi neraka niku sing paling enteng pripun? Dawuh Kanjeng Nabi neraka ki sing paling enteng nang kono ming dinggoni serandal, Pak. Jebul neraka ki yo gawe serandal barang. Mestine yo ditulisi made in jahanam ngono nek serandale. Cuman serandal neraka nek wis dienggo menungso ora iso dicopot. Kraket plek ora ngantek sak kedeping mripat
dawuh Kanjeng Nabi yaghli dimahu ting blekutu utahe. Muga-muga sampean aja mampir neraka. Nek tak udohi dalane ajeng lakoni mboten. Pancen ramate aja karep kayane kok. Sampean nek arek pengin sing istimewa, mergo nyuwun sewu Pak wong niki khol. Urip neng donya niki cara Imam Ghazali safarun ilallah. Perjalanan menuju Allah. Sing mlaku atine. Al-qalbu as-sa'i ilallah. Mula cara ilmu tasawuf kudu ngerti ahwalul qalbi, tingkah ati sing aja ngantek geganggu perjalanane. Lah mangke nek pun seda disebut al-qudum ilallah. Ngabiyantara ning ngersane Gusti. Perjalanane sowan niki abot Bu. Pertama dikawiti makbaroh al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Dawuh Kanjeng Nabi kuburan kuwi transit pertama menuju proses akhirat. Bahkan mulai kubur, yaumul ba'as, mizan, mahsyar sampai sirat niku kudu lewat 50 mawaqif cara tafsir Yasin. Kudu lewat 50 transitan. Perjalanan berat niki ana sing malah dikawal ribuan malaikat. Allahumma sinten sampean buka Fusilat. Allah le dawuh jelas. Innal ladzina qalu rabbunallah. Innal ladzina sak temene wong akeh qalu kang padha ngucap sapa ladzina rabbuna utawi pangeran ingsun iku Allahu Gusti Allah dituangke nanggon lafal la ilaha illallah. Gonta ganti jan ora ana sing tak senengi jan. Sing tak senengi ki ireng. Nek ana kono gaweke sing ireng nek semang tuku ning warung ya ora usah. Biasanya aku nek ngopi ki njuk weruh raine pengunjung ki rada padhang. Iki ana papat jan ora tak senengi. Arek tirik-tirik kaya warung ki lak ya mesok. Mendingan siji ning sing menges kaya. Ben, tekan iki mau marake kodeng wae ngono. Bu Allah le dawuh wong-wong sing padha maca la ilaha il ning terusane tsumastaqamu. Leda kaya ngono ki iso mudawamah, bisa apa jaminane jelas tatanazzalu alaihimul malaika. Iki nek cara teng tafsir Jalalain, Pak. Ai indal mauti. Dadi engko nek wong wis istiqomah zikire. Istiqomah jamaahe engko nek wis tekak sekaratul maut ribuan malaikat arep medhun. Mbasa ribuan malaikat wis medhun, malaikate rek kandha. Pripun ning kandha alla takhafu wala tahzanu. Aibi Allah takhafu sampean ojo do wedi jare ribuan malaikat. Sampai cara ning Jalalain malaikate kandha nakunu ma'akum fiha hatta tadkhulul jannah. Sampean aja wedi, sampean wis istiqomah. Kula sedaya ribuan malaikat iki sing arek mbarengi sampean mulai kubur sampai proses mahsyar hatta tadkhulul jannah ngantek sampean mlebu swarga ajeng kita dherekaken. Bu
Nyuwun sewu. Nek Pak Kaum kan nek dong nelkin ngono ya jan gayeng ning nek kon ngancani mlebu gelem apa ora kaume. Ayo lumayan ana sing nalkin ya. Nggak ujian nasional wae ora iso dibocorke. Untung sampean melu kiai-kiai sing bocorke pitakonan ngalamku bocorke. Siji, loro sampean direm-remi men aja wedi. Malaikat loro niki medeni, Pak. Hai bae masyaallah. Mula tenggen kula enten kaum nek nalkin gayeng, ling ngrem-remi mayit kayane jan serem kae. Ngeten iki le nalkin. Bayu Juwaria mangke sampean nek ketemu malaikat kalih ampun galau wajan. Kaume kok wis serem lah nek nelkin ngono. Ana wong takon, "Lah wong mati kok jek omong-omongan, apa krungu?" Sing ora percaya kon buka Sahih Bukhari. Saiki nek ora nganggo hadis Sahih Bukhari rek nganggo ndi, Pak? Ting Bukhari niku jelas diceritake begitu rampung perang Badar, Kanjeng Nabi nemoni mayit-mayite wong kafir sing ting gledak. Bahkan disebut jenenge satu persatu, ya fulan, ya fulan. Diweleh-weleh karo Kanjeng Nabi, hal wajadtu ma wa'ada rabbukum haqqan. Apa pangeranmu ling ngowehi janji kowe iki nyata? Gampangane sing bener watu sing mbok sembah apa Gusti Allah nggon aku. Kowe saiki wis weruh sing sak nyatane. Hal wajadtu ma wa'ada rabbukum haqqan. Waktu niku do plingak-plinguk, Pak. Iki Kanjeng Nabi kok rembugan karo batang. Akhirnya Sayyidina Umar membenarkan diri untuk matur, "Ya Rasul, kaifa yasma'un faqad juyifu." Pripun niku ajeng mireng nika batang. Jenengan iki kok rembugan karo batang sing ora nononya. Bu. Pripun jawabane Kanjeng Nabi? Nah, ngene ya mesah. Lekase rada bengi kok mengkon ngombe wan antah malah. Lekas nguyuh kanggo aku. Mula sopir kula niku mbiyen nek ketelatan ngopi li njaluk ngeten iki, Pak. Pak Kiai ana apa? Mergine sampun ciut. Angger bareng ngopi ngene ya weruh rai sampean rada ompo ya. Aku jane rek karo ngerokok nek ana asbake. Lho maksude men sunatullah. Sunatullah kuwi lak pasang-pasangan. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn. Allah dawuh apa sing ingsun gawe mesti pasang nek ana langit ana bumi ana lanang ana wadon kudune ana rokok njuk ana ya Bu mula nek rokok dikaramke aku paling ra setuju. Ana haram kok dadakan. Mau lak wis tak warai, apa-apa kan tujuane. Udut makruh ning nek diudut kok njuk saya encer keterangan. Saya padang pendeleng tur njuk ora kakean nglendengi tangga tepa. Iku barang makruh ana apike timbang sampeyan mangan sego sing ora makruh kok entek rong ceting dosa. Ku jenenge israf berle. Mergo Kiai Temanggung nek ora di dalil ngene iki ndak ora payu mbakone masalah. Akhire basa Sayyidina Umar takon.
Kaifa yasmaun faqad juyifu. Kanjeng Nabi pripun niku ajeng mireng niku bathang niki Sahih Bukhari lho Pak. Pripun jawabe Kanjeng Nabi? Ma antum bi asma'a li kalami minhum. Kowe ora luweh krungu marang omonganku tinimbang mayit-mayit kae. Kae luweh krungu tinimbang kupingmu sing urip. Alhamdulillah. Mula alhamdulillah dhewe iki melu kiai-kiai sing wis do iso bocorke ujian kubu. Pun malaikat rek ngawal, nyuwun sewu, niki sementen iki lak ya kader-kader mayit kabeh to. Do mikir. Sampeyan iki anggere ilang nyawane karo almarhum pitik boiler, larang pitike, Pak. Pitik mati ditugeli cerke tanggane mesti dopeni. Ning nek almarhume tiyang mriki bongsing jam 3 bengi kentongi diponcoti wadahke krendha bar subuh digotong terkeh nanggon tanggane. Ana apa rak sing gelem ngopeni? Ana mayit kene sing ditawak-tawakke. Mayit-mayit iki janget gak jam 3 mambeng. Ana sing muni, "Oh tak nggo medeni anake karo putune ana." Ben sampeyan nek wis kaya ngono kuwi, butuh kae mau yang tafi'u bi qiraatil qur. Mula tak jaluk engko tak terangke, aja ngantek anak sampeyan kok ora dipondokke ngantek ora iso maca Qur. Pendak malam Jumat ahli Portile tiap malam Jumat para arwah tile don jaluk kiriman wacan Quran sak don jaluk kiriman wacan Quran sak kalimah monggo sholli. Lewal ashabim ki ngapa nang kene ora sebut sagrame lho. Sono seneke Pak Wurung. Kaya nyekel dodolane lulang kok ora gelem. Bu, ngapunten kula udut nggih. Kula teng YouTube lak kathah sing kalih udut diprotes. Baru ini ada kiai ngaji kok sambil ngerokok. Jawaban kula gampang. Biyen kuwi nek kiai ngaji kuwi jumeneng kabeh. Awal-awal kula dadi mubalek ora ana pengajian kok njago. Nek ngadeg karo ngombe karo udut lak jan kaya jaran janjane. Nek njago ngene iki ana kopine karo dirokoki kok jan luwes pengajiane kuwi. Paham? Pun sampeyan tekak ngomah saka kuburan. Anak kok ngantek ra iso maca Quran. Tangisan nyunggi tangan baline nang kuburan. Ning begitu tilik saka kuburan kok bisa maca Quran dawuh Kanjeng Nabi. Mayit iki nek cara do krungu le nyuwara hadza khairum minat dunya wa ma fiha. Kiriman iki luwih apik tinimbang donya sai. Nah, ngono ya ngibadah ora kudu salat ya goleke asbak barangku. Tak dongake le. Wis di bojo apa urung?
Sampeyan tekak ngomah kok ora iso maca Quran doan bali nang kuburan tangisan karo nyuki tangan pilih tangisan Bu. Aduh kebangetan anak-anak lan foto. Aduh kebangetan anak-anak ora do kelingan padha mangan warisanku ora do kelingan sing tinggoni tinggalanku sholli wasallim صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحد والآل والأصحاب من قد وحد lumayan dene. Teorimu balik lak ngene iki nek pengin udut barang sik kadek selawatan. Jane teori kabeh ku yo nganggo selah. Kono kadek do maca kene kadek nyerat-nyerat lah ngono to. Pun sampeyan aja kliru ngudang anak. Nyun sewu wong saiki do kliru. Ngudang anak niku nek cara guru kula siji pinter tur bener. Loro pinter tur bejo, telu pinter tur duwe tata. Niki jawabane pesantren, mangke tak terangke. Apa soale wong pinter ora mesti bener, leres. Teneh pinter kok mesti bener, sing kecekel KPK goblok kabeh. Nika pinter sedaya Pak, sarjana kabeh, ana sing ustaz, ana sing menteri agama, ana sing ahli hukum. Sing ora sarjana mung siji, almarhum Pak Anggodo. Sing guyokke aksaruhum kebanyakan sing kecekel KPK justru sarjana hukum. Aneh tapi sarjana hukum kene cara santri duwe mas'uliyatul ilmi. Duwe tanggung jawab ilmu kon dadi penegak hukum. Ning sing terjadi sarjana hukum dadi maklar hukum, sing ngeri dina niki Pak. Sarjana hukum malah do dadi hukum sing ana polisi sing kudune nangkep malah ditang. Ana jeksa kok dituntut. Ana hakim malah diadili. Jenenge apik-apik. Maklar korupsi kuwi ana sing jenenge khairun nisa. Wah, kon dhewe iki jenengan ora do cocok karo kelakuan. Dijenengi sabar, gualake ora karu-karu. Dijenengi triman, uripe men nrimo ning gragase. Dijenengi sok imah, artine wong wadon sing ahli poso, pendak bengi ming jogetan. Kayane kok ibu-ibu ana sing batin Mbah Kyai mirsani ngono. Aku ki diceritani anake. Apa ki sebabe Pak? Iki mergo kailin duwe ngelmu ora ana gurune. Endi ana ilmu agama kok ora ana gurune setan. Quwwatul muta'alim binuril mu'alim. Kekuatan santri iki saka kekuatan nure kiai. Kanjeng Nabi duwe santri disebut ahlus sufah, cara nang Bukhari ahli pelataran masjid. Ashabus sufah niki ngaji ro Kanjeng Nabi wis tuwa-tuwa Pak. Le ngaji mboten kasbiyun, ora ana pulpen, ora ana bor, ora ana kapur. Ning anehipun imane Sayyidina Abu Bakar. Kanjeng Nabi sing ngendika ora kalah
nek ditimbang karo imane wong sak ngalam donya. Apa soalé? Ketiban nure Kanjeng. Gen dhewe niki dadi pondok gede-gede kathah. Mergo ana ulama sing gedhe nure. Sinten Hadratus Syekh Simbah Kyai Hasyim Asy. Mula sampeyan selidiki, Pak. Endi ana pesantren gedhe iku muasise mesti istifadah kali Mbah Hasyim Asy'ari. Den sing ngendika ngeten iki guru kula Mbah Maimun, akhire kula melu nyelidiki. Tak teliti dhewe. Pun tak jikuk sing gede-gede mawon. Pesantren terbesar Jawa Timur Lirboyo. Lirboyo sakniki santrine 38.000, Pak. Hampir menembus 40.000. Muasisipun Allahu yarham Mbah Ki Abdul Karim. Niku murid kinasihipun Mbah Hasyim Asy. Pesantren paling gede Jawa Barat pundi? Bontet Cirebon. Muasisipun Allahu yarham Mbah Kiai Abbas. Mbah Kiai Abbas ulama alim jaduk termasuk penguat perang 10 November. Kinasihipun Mbah Hasyim Asy. Wau pun tak singgung, pesantren terbesar Jawa Tengah Tegalrejo. Muasise sinten? Allahu yarham Mbah Kiai Khudori. Mbah Kiai Khudori awal mondok teng Payaman Mbah Kiai Romo Agung dipun terasaken wonten Lasem Mbah Kiai Bedowi. Nalika tengken Mbah Kiai Bedowi setunggal kamar kalian Pak Gedhe kula Kiai Nawawi Mberjan. Mula basa kundur terus bisanan. Tegalrejo bisanan karo Ugi ngaos ihya wonten Bendo kalian Mbah Kiai Khozin. Mondok teng Watu Congol ngantos dipun pundhut mantu Mbah Kiai Dalhar. Ning Mbah Kiai Khudori limondok 8 tahun. Paling suwe nang Tebu Ireng dikasihi, digembleng langsung Hadratus Syekh Simbah Kyai Hasyim Asy. Ilmu niki kekuatan saka guru. Mula aja ngantek putra sampeyan kok mondok ora apa ngaji ora ning pondok sing cetha sanade. Tur kudu sing cetha sanade. Sakniki akeh bermunculan. Tulung ngati-ati. Judule kok muni rumah tahfidz, rumah hafalan Quran, siji slidiki sik. Kadang urung mesti ana kiyaine. Golek-golek kaya sing nang Jawa Barat kae. Jarine rumah tahfidz malah santrine 17 do meteng kabeh. Pon siji goleke guru. Allahumma loro wong pinter kalah karo wong bejo. Teneh wong bejo kok wong pinter mesti bejo, sarjana ekonomi mesti sugih kabeh. Nyatane pripun, Mbak? Konglomerat sedunia niku nek sampeyan teliti ora ana sing saka sarjana ekonomi. Lah sing marake bejo ki apa? Wau bali donga. Sing diajari ndonga sapa? Santri. Ora kitung kula ngaji ngenten sing takon, Pak, ora paham. Pak Kiai enten apa? Turene santri kiai dongane mandi. Ha kok sugahe kalah karo Cina, lak jengkel kita kuwi. Pripun jawab Ibu? Kaya niku wis do ngantuk jebule jam 1:30 nggih sok tekak jam. Ajeng dugi jam pinten niki? Pokoke esuk kaya wayangan wae. Ya nek ana kopine karo udut nyong biasanya sok rada betah. Pon. Napa jawabane? Cina nika iso sugih kudu ana pabrike. Mergo nika makom kasab. Rezeki niku lawange telu, Pak. Ana kasbi, ana wahbi ma'al kasbi. Rada mikir sithik. Wong ki nek rezekine kasbi, makom kasab, nek ora nyambet gawe ora ana duwite. Kiai mboten golek dalan niku, Pak.
Nek kula kok duwe pabrik karyawane 200.000, kula dundang ngaji mriki saged mangkat mboten? Sida mulang santri napa mboten? Kiai santri rezekine lawange loro. Siji disebut rezeki Wahbi. Cara makome jenenge makom tajrid. Wong nek makome tajrid rezekine Wahbi ora nyambet gawe teko dhewe. Juk disebut Mbah Kiai Arta Mara. Besok urung apa-apa ki ana kok sing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa Kang? Nyun berkah Mbah Kiai badhe bikak warung paring ya wes-wes. Masa pamit kok krusek-krusek. Ora usah sok repot-repot to Kang, gayane kaya ngono. Nomor loro ana Wahbi Ma'al Kasbi. Jebul nyambet gawe kuwi ana sing aneh-aneh hasile. Percaya mboten sampeyan? Padha-padha nandur lombok bibite padha semprotane padha, tekak nggone hasile beda. Ana napa ana? Padha-padha pegawai negeri, bayarane sesasi padha. Sing siji nglumpuk duwite, sing siji nglumpuk kreditane. Ana apa ora? Santri dalane loro. Wahbi Ma'al Kasbi. Ora sugih karo Gusti Allah mesti dicukupi. Allahumma. Sing terakhir, wong pinter ora mesti duwe tata. Jawabane pesantren malih Pak. Apa soale tabiah niku nek cara Imam Ghazali musriqah, nyolong. Sampeyan wong apik campur terus karo wong ala. Ora suwe engko lak sampeyan melu dadi ala. Kecolong sampeyan ora krasa. Percaya napa mboten? Mula konsep santri niku betul. Anil mar'il la tas'al wa absir qarinahu. Wong rasah takoni sapa dheke. Wa absir qarinahu, delok wae sapa kan. Golek kanca sing apik di luar pesantren sakniki pun angel. Niki disebut zaman global. Kahanan wis berubah secara total. Sing biyen gawe sanjungan saiki gawe poyok-poyokan. Leres biyen nang Bongsing tahun 70 kok ana prawan rambute bros sak githok kathokan cekak. Nek biyen mesti dunekke perawan kentir. Iya apa ora? Pun niki mboten saru ning kenyataan. Kula kemutan, Bu. Zaman kula tasih alit ning dusun-dusun niku anggere ana wong wedok kok gegeden susune. Kuwi nek mbiyen dipoyoki rono rene. Ngono ki nek mbiyen ngisin-isin. Wah, gembese 20 liter ngono kae. Saiki putune wis loro, golek klambi sing methes ditonyol-tonyol. Nggih napa mboten? Mantek nang Temanggung ki ana prawan ra metu susune. Ro bapakne didolke wit singon 18 wit, Kang. Digawa ning Semarang, disuntikke 4 sasi. Bali saka Semarang duodone ting bedosol sak wates-kates. Bapakne bangga. Alhamdulillah kena metu susune. Sampai bapakne iki kayane nek ora isin arek syukuran. Pengajian geden-gedenan ngaturi Mbah Kiai Haji Ahmad Nukman dalam rangka penjedulan susu wahun niku. Wedian kabeh saiki. Lah nyuwun sewu. Pesantren siji kancane apik. Alhamdulillah loro kiai duwe kekuatan jenenge haibah. Apa haibah kuwi? Cara nang Ihya, khaufun rasa wedi ning mansauha, timbule haibah saka takzim wal ijlal. Wedi ora gaji, wedi ora diancam,
wedi karena mengagungkan. Iku ming wedine santri karo Mbah Ki. Bu, kula sok niteni. Santri mula nek gentes teko ra duwe tata krama. Kadang-kadang santri dugi niku kalih kula salaman karo ngadeg karo mecicil barang liya ana. Malah nate enten santri saking Jakarta. Dugi nggen kula kalih kula mengel om. Sampeyan keng pundi, Mas? Maaf, saya tidak bisa bahasa Jawa, Om. Aku ngantek kondo karo nyai ini. Bu, siap-siap. Iki ana santri ngundang awakmu tante iki. Dugi pesantren niku kaosan oblong kathoki levis nggon dengkul sembret. Wih, sing isor cuwilik kae. Kene nek nyopot nganggo lenga klentik kan. Weneng cenengan cah loro ngatek gejengkang kae. Alhamdulillah teng pesantren seminggu beduk kula wis ndingkluk. Seminggu meneh ndodok. Wong tuane takon, kekuatan apa ini Kiai? Bitori kisuhbah. Niki kekuatan kekancan, kekuatan haibah. Mergo Kiai iki ora medeni ningri kuwi. Wong angger jejer karo sing diri kuwi, gurung diwarai ngaji, wis kerogoh atine, wis apik tata krama. Pon, sampean nek pengen duwe anak pinter tur bener, pinter bejo, pinter duwe tata krama, mboten enten jawabane kecuali masuk pondok pesantren. Bapak Ibu ingkang kita hormati, kok sampun jam 2:30. Mugi-mugi sinaosa guyon enten manfaate, nggih. Enten berkahe. Mugi-mugi kula sampeyan nderekaken haul dalu menika ugi pikantuk kegampilan wasilah dateng Allahu yarham. Ala hadiniyah al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma talamida min ahlil ilmi, ahlil amal, ahlil jamaah, ahlil istiqamah. Salimna ya ilah min musibati hadaz afati dunya wal akhirah fitanihima innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kira langkung pangapunten akhirul qouli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken agunging panuwun panjenenganipun Bapak Kyai Haji Nukman Dimyati paringipun mauidhah hasanah wonten ing majelis haul almarhum almaghfurlah Simbah Kyai Haji Ahmad Badawi Khalil dalah Kyai Haji Nur Muhammad Mahfud dalu punika. Paripurna majelis pengaosan saking panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Nukman Dimyati, majelis haul dalu punika paripurna. Kawula ingkang piniji nderekaken lampahing adicara
kathah kekirangan kalepatan anggen kawula nderekaken nyuwun gunging pangapunten. Kagem mungkasi majelis dalu punika sesarengan monggo kita dherekaken waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, cek. Halo. Tes 1. Cek. جئنا الدنيا نعلم أنا لنضيء جوانبها جئنا وعرفنا الله لنا ربا يهدينا الدرب إذا تهنا جئنا الدنيا نعلم أنا لنضيء جوانبها جئنا وعرفنا الله لنا ربا يهدينا الدرب إذا تهنا جئنا الدنيا نعلم أنا لنضيء جوانبها جئنا وعرفنا الله لنا ربا يهدينا الدرب إذا تهنا ومشينا فيها أياما ومشينا ورسمنا فيها أحلاما ورسمنا ومشينا فيها أياما ومشينا ورسمنا فيها أحلاما ورسمنا قلب يهوي أو يتسامى فيعيش الوهم أو الأمنا جئنا الدنيا نعلم أنا لنضيء جوانبها جئنا وعرفنا الله لنا ربا يهدينا الدرب إذا تهنا جئنا الدنيا نعلم أنا لنضيء جوانبها جئنا وعرفنا الله لنا ربا يهدينا الدرب إذا تهنا ما في الدنيا
عليك صلى الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله يا خير خلق الله تنعم بأسراري جئنا إلى داري تنعم بأسراري ما خاب من زارك والله آي والله ما خاب من زارك والله آي والله ما خاب من زارك والله آي والله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله يا خير خلق الله ومثلها الأسباب فداؤك الأرواح ومثلها الأسباب يا خيرة الفتاح من أنبياء الله يا خيرة الفتاح من أنبياء الله يا خيرة الفتاح من أنبياء الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا
والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله